Yodi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi ingkang sampun jawab salam pinaringan sehat seger waras. Amin ya Allah. Rezeki lancar. Amin ya Allah. Keluarga sami ayem tentrem. Amin ya Allah. Ngaturaken wilujeng siang katur sang yaning para tamu kakung putri langkung-langkung para pinisepuh. Para sesepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah ledo ing pitutur luhur. Sumangga tansah ngajakaken puja miwah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring barokah dumateng kita sedaya ing siang punika. Ngaturaken wilujeng siang wilujeng pepanggihan kalian kalau sakadang Manggala Campur Sari Triagan Mojolaban Sukoharjo Makmur. Aslinipun namung menika pimpinanipun putra mantu saking ingkang Hamugati. Bilih kanca-kanca nderek mangayubagya dawuhipun pinanganten kekalih Roro Ayu Dwi Lestari ingkang sampun kadhawuhaken kalian Bagus Warno Atmojo saking Bapak Poniman Beruk Kulon RT Setunggal RW Gangsal Desa Beruk paringipun Bapak Wahyono Wiharsi sak keluarga kanca-kanca Manggala kasunatur lelipur wonten ngarsa para tamu sawuwanipun Manggala kasengguyung kadang-kadang seniwati ingkang sampun kepareng marak sowan katepangaken setunggal boko sawiji menika wonten Panca Widawati angka setunggal ndherek sowan kadang kula panjenengan Mbak Dian Rahardian maju ke depan kasambung janipun Nimas Ayu Tika Bahena pinarak majeng kasambung kadang Widawati angka 3 panjenengan Nimas Ayu Atik Sundari Atik Sundari sakniki mapanipun wonten ing Batu Widian asli Manyaran Wonogiri D3 asli Solo 3 nggih menika sakniki mapan wonten nggo santen oh ngoten nggih ngene kene sapa bojoku kasambung kadang Widawati angka sekawan panjenengan Mbak Maya Maya Ayu Wulandari Bekonang Sukoharjo Makmur kasambung kadang Widawati ingkang pungkasan menika panjenenganipun Nimas Ayu Laraswati. Laraswati. Kadang kula kinasih Dimas Ompong, kadang kula panjenenganipun Rokemas Glendoh Arum Kuwo. Sumangga pertamu wilujeng siang wilujeng lelenggahan kanthi mardu-mardikaning penggalih Manggala atur lelipur sawetawis. Lajeng kewala menika lelagon ingkang badhe katur podang kuning sak rambahan bablaske caping gunung sak rambahan monggo ca wekdal katur kadang-kadang wiro pradonga Manggala Campur Sari tatos Thank you.
dhewe kok dipindah-pindah ngono rumangsane apa piala apa piye? Oh ya ora piala mungkin kaya catur kae dadi eneng jarane eneng anu gening iso ngerti kahanane. Lah nek catur iki terus piye? Aku mbok padakne apa? Ya kowe jaran patuke. Jaran kok cili. Gonta ganti suasana. Lah maksudnya ya mbok ayu wae kaya ngopo yen kesuwen leh mirsani suwise jelek. Oh ngono. Ganti pandangan. Mergane iki kameramen ya gur. Halo, Dik. Sehat ya, nggih? Waras, Dik. Ndek iki kaya sedulur lanang enek sing lenggah ning kene, sing WA aku. Kae, kae celuk kae. Nah, ati-ati aja mlebu-mlebu lho, Ras. Iki ben ndek gawe meksa aku anu sumber ngono aku cokekan MC ngono. Mugi-mugi pinaringan sehat seger waras. Mangke kondur saking mriki rejekinipun tambah kathah. Amin. Yo. Lanjut. Jiro lu. So, lah penyanyine gerak kutok lho sing go mic. Ora lek kali. Iya ta piye? Menika Glendoh Fans Club. Oh. Oh iso. Lah Pak Glendoh Mania kok kono. Oh, dadi Glendoh FC ngono ta. Ayo, Mbak, Mai.